Nanti yang satu putaran di sini, satu putaran kita ke sana ya. Oke, sip. Nelongso rasa rasane nangis jroning atiku yen kelingan esem gemuyumu larang swara gendhing tresno gawe kangene atiku tansah eling aku rosliramu. Sewindu kanku orang ketemu kegugah hatiku krungu suaramu aku mung bisa ndedonga warang ana sing tak tresno muga bisa urip tentrem mulya. Ngamboro ing ngawang-ngawang tanpa bisa nyandeng aku bong bisa nyawang tumetes aluhku terus milih ono pipi apa tresno iki pancen aku tunduweni. Go girl, music. Hey, ayo satu putaran di sini kita jalan sana yuk. Rakerong sawus sewindu. Gotku ora ketemu kegugah hatiku krungu suaramu aku mung bisa ndedonga warang ana sing tak tresno muga bisa urip tentrem mulya. Boro ing ngawang-ngawang tanpa bisa nyandeng aku mung bisa nyawang tumetes aluhku terus milih ana pipi apa tresno iki pancen ra kudu duwe. Tresno iki bakal dadi crito tresno warang kono. Matur suwun, terima kasih Dayu. Ege spesial.